Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru, salli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in, amma ba'du. Terus ngeten, kula cerita sithik tentang ilmu sing sering kula utarakan. Di antara kitab yang dipakai guru-guru kita sing dilanggengi Mbah Mun Maos, kitab Ihya. Kula dari sekian cerita Ihya, yang paling kula kenang niku bahwa ternyata Allah itu, andaikan boleh dibahasakan, niku cara berpikir tuh dalam bahasa tafsir disebut tanazul. Tanazul niku wong ben kaya orang kebanyakan. Saya ulang lagi, supaya orang tuh kayak orang nopo? Kebanyakan. Ada dua ahli neraka yang dipanggil, yang satu ditakoi, "Cung, ning neraka piye rasane?" "Syarru makan, mboten enak, Gusti." Terus mbek Pangeran diken balik, "Ya wis kono, Cung, mlayu balik nang neraka." Niku tiange lari, lari kencang, sekencang-kencangnya. Semangatnya seneng ambek kon balik ning neraka. Ditakoki mbek Pangeran, "Lho, Cung, kon mara neraka kok seneng?" "Kula niku pun kapok, Gusti. Kula niku nyesal ketika di dunia nak jenengan utus niku lelat-lelet. Niki kula tobat dengan bukti diken jenengan teng neraka kula mlayu." Lho, Pangeran akhirnya haru, wong kok semangate mlebu neraka kaya ngono. Mergo diperintah Pangeran. Ya dados niki ijazah, jenengan akan mlebu neraka jenengan sing semangat nggih. Karena zaman ning donya sering diperintah Allah mboten napa? Semangat. Lah niku kemungkinannya dibarno, kemungkinannya dipanggil. Lah tiyang niku terus dipanggil mbek Allah. "Ya wis, kayak wong apik, tak kongkon nurut tenan, semangat tenan, terus diken mlebu swarga." Nah, niki ijazah pertama nggih. Dinakan mlebu neraka sing napa? Semangat. Sing kedua niku dipanggil niku plengakan, lelat lelet. Kados kula diutus Gus Mus niki nelpon. Nelpon kula mboten purun, akhirnya ning Bika jare matur Gus Subab. "Turuti ya, aku diamuk Bika," jare Bapak. Dados niki melibatkan sekian pihak untuk memaksa saya datang ke mriki. Aduh, repot wong sawang kempek ini. Repot nyen repot. Mugi-mugi di sepuro ngoten. Yang kedua niku diken mlebu neraka malih ku lelat lelet, delok Pangeran mboten semangat. Ditakoki mbek Pangeran, "Kenapa kamu tidak semangat?" "Saya itu tidak pernah ngira, Gusti, jenengan yang baik sudah masukkan saya ke surga, kemudian jenengan nyuruh lagi saya ke neraka. Saya tidak pernah mengira engkau itu seperti itu." Terus Allah nggih, "Ana inda dzanni abdi bi." Ya ora apa-apa, swarga ya swarga. Ini dua ijazah untuk sampean supaya bisa masuk nopo? Swarga. Terus kita tidak pernah tahu nopo Gustofa ngundang kula nyeneng wong akeh ganjaran, nopo meksa wong alim dosa, mboten ngerti kula cara. Karena dalam ilmu usul fikih, kembali ke usul fikih, kula nu gadah khazanah kathah tentang debate Pangeran kalian Nabi ini. Kathah, mboten satu dua contoh di beberapa kitab tafsir. Suatu saat, kula sering cerita niki, suatu saat Khalilur Rahman Ibrahim itu kedatangan Izrail. "Kamu mau apa? Mau matikan jenengan." Kata Nabi Ibrahim, "Hal ra'aital khalil yumitu khalilah." Mosok aku kekasih Pangeran dipateni? Mosok orang yang dicintai membunuh yang dicintai? Orang yang mencintai seseorang kemudian membunuh yang dicintai? Tidak ada itu. Akhirnya Izrail matur teng Pangeran. Cara politiknya ngeten, wow, sing cara lagi seneng ngendikan politik. Wani kiai lengser jare beliau. Ono. Nah, kula niku ahli tauhid, wis pancen qodho qodare ngoten ngoten mawon, dadi mboten berpikir ruwet-ruwet. Terus Izrail kan mboten biasa logika, kayak kan malaikat itu SOP kan, mboten biasa logika. Akhirnya matur Pangeran, kata Ibrahim, "Masa kekasih bunuh yang dikasih, masa yang mencintai bunuh yang dicintai?" Tapi Ibrahim baru sadar ngadepi Pangeran gitu, lebih pinter. Terus kan ketika Allah, "Faqul lahu," katakan ke Ibrahim, "Hal ra'aital khalil yakrahu ayyalqa khalilah." Mosok jare seneng aku kok ketemu aku ra wani. Jare seneng kok ra wani ketemu. Lah niki sampean nak kepengin mati monggo ngangge ilmu sing niki. Wong jare seneng Pangeran kok ra wani ketemu Pangeran. Jeneng, nak seneng seneng ketemu. Ibrahim seneng sakit. Yo yo mati saiki ora apa-apa, mati saiki. Terus kedua, niki cerita karena ini pondok ilmu. Orang harus biasa pakai logika usul fikih. Politik juga gitu. Nak kiai politik rawan kena syubhat. Tapi nak wong soleh ora oleh politik, kowe ridho dipimpin wong fasek-fasek kabeh. Ya, mboten ngerti, mboten bener di pokoknya ngoten. Yes, itu memang logika usul napa? Fikih. Logika usul napa? Fikih. Ketika Nabi Adam badhe didamel, niku materine saking bumi. Pertama sing diutus Jibril. Jibril ambekan قبضة من الأرض, segenggam bumi. Saya mau bikin Adam, materinya dari bumi. Setelah datang ke bumi mau ngambil, استعاذت بالله. Maksudnya استعاذت بالله, أعوذ بالله منك, saya berlindung Allah dari kamu. أن تشينني. Kalau ngarepe Gus Tofa dari ahli nahwu, dados kula niki tak goleki tenan, pancen شانه mun متعدي بنفسه. Mungkin nak dibuli ku أن تشينني kok panjang nanti cerita. Saya tidak ingin bagian dari saya diambil, kok aku bolong. Iku coro coro bumi itu sudah masalah. Terus akhirnya Jibril kembali, "Ya Allah, dia berlindung kepada Engkau, maka saya lindungi." Allah membenarkan Jibril, Mikail juga sama. Tapi ketika Izrail, dan ini Izrail itu masalah memang. Ketika disuruh ngambil bumi, buminya استعاذت بالله, tetap diambil. أعوذ بالله منك أن تشينني. Saya berlindung Allah supaya kamu tidak melukai saya, menciderai saya dengan mengambil bagian dari saya. Kata Izrail, وأعوذ بالله ألا أنفذ أمره. Saya juga أعوذ بالله diperintah Allah kok tidak kasil. Kudu kasil. Lah, saya tidak tahu yang benar ijtihadnya Jibril apa ijtihadnya Izrail. Terus memang sudut pandang. Makanya dulu ketika banyak pondok putri itu, kiai-kiai kuno dulu itu menentang. Alasannya gitu. Nak bojone jelas khawatir kiai ini kecobaan itu jelas. Tapi banyak kiai itu khawatir tenan. Kecoba فتنة النساء. Tapi ketika logikanya dibalik, apa kamu ridho para perempuan-perempuan muslimat itu tidak dapat pendidikan apa? Agama. Hanya karena orang soleh tidak punya nyali, tidak punya peduli mengajar. Tapi kita saged diwalik. Ustadz-ustadz sing imane pas-pasan iku kowe ridho nak kecoba. Sampean milih mana? Ridho kecoba apa ridho bodoh? Nah, logika-logika usul fikih ini yang kemudian dipakai Wali Songo. Dipakai Wali Songo kemudian membiarkan sekian tradisi yang insya Allah itu salah sebetulnya. Tapi tidak sebanding dengan asmane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya begini. Gini iki dirungokno mawon. Sampeyan ra paham mboten napa-napa. Sampeyan nak ra paham wis anggap ae tawaduk. Sepantese wong awam ya ora paham. Nak paham dadi kiai. Dados ki biasa mawon, sampeyan nak ora paham aja tersiksa. Umpamanya jenengan mboten kiai kok kon paham. Nah, sampean pinter kados kula mestine ora ngrungokno, semangatnya hasud. Dados rivalitas perkara. Nah, cara Mbah Mun nak cerita ngoten, dhisik kowe zaman bodoh iku angger kiai mbok cucuk. Bareng padha kiai niku koyok saingan. Niku pun sunatullah, ndak bisa dihindari, niku pun sunatullah. Terus kembali lagi ya, logika-logika usul fikih niku dipakai oleh Wali Songo. Ngeten, ada cerita ini, rungokno nonton. Itu sudah saya cek di beberapa riwayat, termasuk di Musnad Imam Ahmad. Ada orang, ini bukti teorinya Wali Songo itu benar. Wonten tiyang gadah kesalahan. Niku dokumen ini, dokumen kesalahan niku مد البصر, sepanjang mata melihat. Wes ngoten jumlahnya 99 box. Kayak apa banyaknya? Per box مد البصر, sepanjang mata nopo melihat. Ketika dia ditanya Allah, Allah itu kalau tanya demokratis. أظلمتك كتبتي, jangan-jangan malaikat saya sentimen, kalau kamu jelek ditulis, kalau baik enggak? Enggak, Gusti. أفلك عذر, jangan-jangan kamu saat salah itu punya alasan? Enggak, Gusti, ya memang salah. Tapi kata Allah, sudah, kamu tenang saja, kamu punya ini. Itu hanya satu box, ya kira-kira kayak tempat jam tangan ini. Enggak, kamu punya ini, cukup ini. Terus malaikat tanya, Ya Allah, apa artinya, apa ngefek itu kalau ditimbang tuh, yang kejelekan sebanyak itu dengan satu box jam?" Orang ini juga bilang, "Gusti, sudah ada, usah ditimbang, nggak ngefek, itu pasti kalah." Tapi setelah ditimbang menang yang satu box kecil tadi. Karena di situ ada لا إله إلا الله محمد رسول الله. Jadi malaikat diancam sama Allah, kamu berani tidak mempertimbangkan nama saya? Apapun banyaknya box itu dosa, dosa itu tidak saya. Kalau ini la ilaha illallah itu nama saya. Kamu berani tidak mempertimbangkan nama saya? Ya tidak berani, Gusti, ya harus dimenangkan. Nah, itu. Semalane kok pengajian ini ya ono ikhtilatur rijal wan nisa, tapi baru kayak ngaji di sepuro. Ya aja muni halal, tapi ya aja muni terus gak ono faedahe. Sepuro. Di sepuro insyaallah. Karena kalau nuruti harus steril halal itu kayaknya tidak bisa. Terus di situ ditutup fala yatsqulu ma'asmillahi ta'ala syai'un. Dibanding asmane Allah Ta'ala, sesuatu itu tidak ada nilainya. Pasti menang Allah Ta'ala. Sehingga banyak ulama ngendikan kowe nak bar dosa, bar salah maca iki-iki. Dan kalau Anda dosa, misalnya catatannya satu box, terus di bawah ada astagfirullah, malaikat ditanya sama Allah, kamu berani tidak mempertimbangkan nama saya disebut di situ? Enggak berani. Nah, saya ini ribuan orang yang ngundang, saya berani mengabaikan. Bareng ana wong ngaku mbah, ya mbah tenan wae. Ya terus ngoten. Kowe wani gak mempertimbangkan Gustofa sing mantune Mbah Maimun? Ya. Semoga cara pandang malaikat nanti seperti itu. Tapi nanti kalau malaikat cara pandang, mbah kok tukang maksa putu. Ya, itu. Nah, itu mbah model opo? Nah, saya ini sudah ngalah satu kali. Berikutnya logika kedua yang insya Allah terbangun di kalangan malaikat, yaitu mbah ora oleh maksa napa? Putu. Neng dinggon mbah yang baik putune dolanan di Barno. Ini ora. Putu lagi asik-asik dolanan. Rene rene. Kon nyapu. Nah, itu udah jenis mbah yang baik. Terus kula suwun lah ngaji usul fikih yang serius, karena itu menjadikan kita bermartabat. Kula niku sering lepas jenazah tangga-tangga kula nggih penggaweane delok TV, nak bengi nggih ngelamun, ngayal sugih, kadang yo ngapalo tikus sing liwat dhuwure, saking ora ana penggawean yo. Tapi kula nang lepas jenazah ini orang baik. Sampai bojone protes, "HP apa lho, Gus, angger bengi iku mau ngelamun ngitung tikus liwat, ngitung apa?" Terus kula matur, ngitungnya aja ngono, ngitungnya tarokal ma'asiya. Wong ning omah itu artinya tidak dugem, tidak melakoni maksiat. Itulah yang menjadikan usul fikih itu ilmu yang sangat terhormat. Coba kalau Anda jadi pakar usul fikih kayak saya, mau kaji betul usul fikih. Orang tidur semalaman jangan bahasakan tarokat tahajud, wa tarokal witro, wa taroka qiyamal lail, tapi bahasakan taroka zina, wa tarokal ghibah, wa taroka kada wa kada minal ma'asi. Keren buatan? Keren. Kalau kamu udah ahli usul fikih, maka kiai kok amen turu, kiai kok guyon suwengi. Lu kiai guyon suwengi itu melawan. Kiai itu ustaz juga manusia. Karena bengi ku ya kepengen nonton. Tapi kan mboten pantes. Akhirnya korbannya santri ini dijak guyon gak jelas. Lah apel ning rondo ya ora pantes. Ngelawan nafsu itu berat. Carane ya dilalek-lalekno guyon niku. Lah muga-muga malaikat kabeh ahli usul fikih nganggep ngono iku perlawanan terhadap keinginan apa maksiat. Malaikat ngaji ya ora. Makanya itu disebut di kitab usul fikih tentang usul itu itsma min mubahin illa wa yatahaqqaqu bihi tarku haramim ma. Fa yalzamu minas sukun tarkul qatli wa minas sukut tarkul ghibah. Tidak ada sesuatu yang mubah kecuali saat Anda lakukan, saat itu juga Anda meninggalkan keharaman. Maka sebetulnya mubah ini punya nilai yang luar biasa, yaitu tarkul haram atau tarkul ma'asi. Jadi sawangane sampean nang omah kukar-kukur, mlebu metu, kukar-kukur meneh, mlebu metu, bariku turu angop, ngorok. Nah, semoga malaikat ini al usuli sehingga ngitung itu hada tarokal ma'asiya kullaha. Hebat, hebat. Ini orang yang tinggal napa? Maksiat. Tapi nak malaikat itu jenis roto ekstrim. Alumni kempek, suwengi ra tahajud, ora witir, ku alumni opo? Makanya kalau niku ngaji usul fikih terus supaya diperdengarkan ke malaikat. Supaya teorinya pakai usul nopo? Fikih. Jadi kalau melihat kita melakukan mubah niku dihitung tarkul nopo? Maas. Nah, ini pentingnya ngaji. Kalau nate ditanya sama seorang dosen, "Gus, masa iya Quran yang katanya mutu semutu-mutunya, kemudian ada ayat kulu washrobu?" Mosok urusan mangan, nggak usah disuruh orang juga makan. Terus kualitasnya كلوا واشربوا itu di mana? Terus kalau jawab, terus sorokan yang penting wopo rapat utawa seminar. Nggak ada rapat, nggak ada seminar itu kamu nggak mati. Tapi kalau nggak makan itu mati. Penting mana? Ya penting makan. Lah iya, jadi orang itu lupa kalau sesuatu yang seserius itu karena menjaga nyawa, yaitu makan. Terus karena makan tuh hal yang murah dianggap biasa, itu bahaya. Sehingga sebetulnya yang kita bisa jadi wali lewat hal-hal keseharian tidak bisa jadi wali karena tadi. Saya punya hadis, ini mudah sekali untuk Anda jadi wali. Bahkan di atas wali lah. إن الله تعالى ليرضى عن العبد. Pakai إن, masih pakai lam taukid. إن الله ليرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها. أو يشرب الشربة فيحمده عليها. Allah itu sangat ridho ada orang makan satu asupan kemudian dia muji Allah. Loh, orang tidak punya Alphard tuh tidak mati, tidak punya tanah ribuan hektar itu tidak mati. Tapi kalau nggak makan sesuap nasi, mati. Penting mana? Penting makan. Tapi gara-gara kamu tamak, untuk syukur nunggu punya Alphard, untuk syukur nunggu punya tanah banyak. Anda ini bodoh. Mau syukur saja syaratnya kok banyak. Jadi sebetulnya kalau kita mau jadi wali itu cukup setiap makan itu kamu syukur. فيحمده عليها. أو يشرب الشربة فيحمده عليها. Makanya wali-wali dulu kalau dididik raja, raja yang sedang berkuasa itu ditanya, "Kamu raja besar, punya pengaruh besar. Andaikan kamu di padang pasir dan kemudian Anda tidak mendapatkan air sama sekali. Apakah kamu menggantikan kerajaan kamu demi beli satu seteguk air?" "Iya, akan saya beli karena saya kalau tidak minum mati." لا تفرح بملك لا يساوي جرعة ماء. Kamu jangan bangga dengan sistem kekuasaan yang tidak senilai dengan seteguk air. Orang nggak jadi raja itu nggak mati, tapi kalau nggak minum mati. Terus akhirnya dosen itu tahu, "Wah, berarti كلوا واشربوا itu luar biasa, Gus." Ya, sangat luar biasa. Makan dan minum itu luar biasa. Makanya terus ada kiai mertamu mangan. Kalau tadi baru datang kon mangan. Di sini ya ada mangan. Ya saya anggap aja itu proses jadi wali ngoten Pak. Jadi segampang itu jadi wali. Nah, kemudian gara-gara torekoh, terus jadi wali ku repot, kon maca 10.000 wiridan, kon opo. Kesuwen, kesuwen nih cara-cara kesuwen. Karena ini partai gak torekoh tadi. Dulu abahnya Mbah Maimun, Mbah Zubair itu kalau disuruh wiridan lama-lama itu nggak mau. "Sing penting diridani Pangeran, mau kok akeh-akeh." Nah, itu partainya partai ahlul ilmi. Ya, partainya partai ahlul apa? Ilmi. Nah, kemudian karena saya ini nekuni tafsir ya, itu saya kepengen ya menggerakkan supaya ilmu Quran itu menarik. Caranya apa? Cari sisi ekstrimnya. Kalau bolak-balik, kenapa sih orang nggak janggal? Nggak janggal itu udah iskal. Quran itu kan kalamullah. Salah lagi, Quran itu kalamullah. Masa iya Allah yang Tuhan kemudian ngendikan إياك نعبد وإياك نستعين. Kepadamu aku menyembah. Masa Allah ngendikan gitu pada kekasihnya Nabi Muhammad? Padahal Allah itu al-ma'bud, bukan abid. Allah yang disembah, bukan yang menyembah. Semua ahli tafsir, saya bukan bilang sebagian, semua ahli tafsir pasti ngendikan begini. ويقدر قبل قوله تعالى إياك نعبد قولوا. Sebelum إياك نعبد itu ada kata yang disimpan, yaitu قولوا. Jadi إياك نعبد itu betul ngendikannya Allah, cuma sudah dikasihkan Jibril kepada umatnya Rasulullah. Jadi Jibril bilang gini ke Rasulullah Muhammad, "Muhammad, قل إياك نعبد." Kemudian Nabi juga bilang ke umatnya, "قولوا إياك نعبد." Jadi ini kalamullah yang sudah milik kita. Nah, berhubung milik kita, kita sah mengatakan إياك نعبد. Karena kalau tidak janggal, masa iya Allah berdoa اهدنا الصراط المستقيم, tunjukkan kami jalan yang benar. Lah, kalau اهدنا الصراط المستقيم kalamullah, berarti kan Allah yang berdoa. Nah, sehingga semua tafsir bilang sama. ويقدر قبل قوله اهدنا الصراط المستقيم قولوا. Nah, terus ada mufasir lain bilang jangan mulai إياك نعبد ya semuanya, mulai bismillah. قولوا بسم الله الرحمن الرحيم. Masa iya Allah sendiri yang bilang bismillahirrahmanirrahim? Nah, dengan tafsir seperti ini terus kita akhirnya lagi-lagi kembali ke usul fikih, kembali ke balaghah, kembali ke nahwu. Kalau ndak, ya Anda akan menafsiri Quran pakai logika Anda sendiri. Sampai ada mungkirus sunnah. Pokoknya sing penting kembali ke Quran. Orang roh Quran itu kayak apa? Saya kemarin ngaji di Sedan, di daerah saya bilang, Sayyidina Umar itu Islam sebelum minta hidayat. Khalid bin Walid ya Islam, sebelumnya ya tidak minta hidayat. Lah, itu kan janggal. Padahal katanya Quran itu hudal lil muttaqin, petunjuk bagi mereka yang takwa. Padahal tidak ada sabkut takwa untuk Umar. Umar tidak pernah takwa, tapi nyatanya Islam. Bahkan dia masuk ke rumahnya Zaid bin Arqam itu mau bunuh Nabi, mau nyari Nabi, bukan mau Islam. Tapi ketika dengar iparnya membaca Toha ma anzalna alaikal qur'ana litasqa, kemudian dia masuk Islam. Lah, lalu gimana tentang hudalil muttaqin, petunjuk bagi mereka yang takwa? Banyak ulama yang mengatakan lil muttaqin itu balaghahnya lil iktifa, lil muttaqina wa ghairihim. Jadi Quran itu petunjuk bagi yang takwa dan yang tidak takwa. Dan itu di bahasa Arab sah. Di bahasa Arab sah. Misalnya gini ya, kalau sampean punya ponakan dolan, "Cung, cung, nang mangan." Ya maksudnya ya mangan mbek ngombe, mangan tok seretan mati kan. Itu kan satu paket. Sarabila taqikumul harra wal barda. Pakaian yang melindungi dari panas, di situ nggak disebut wal barda, tapi artinya juga wal barda. Karena kalau tidak diartikan lil iktifa, nanti Quran itu memberi petunjuk bagi yang sudah muttaqin, corong doang nguyahi segoro, wis takwa kok. Nah, ini kita butuh ahli tafsir yang al-usuli. Karena itu yang menjadikan Quran punya kualitas lagi. Saya ulang lagi, punya kualitas lagi. Kalau ndak, Quran tuh kayak biasa-biasa saja, kayak tadi kulu wasrobu, kayak dan seterusnya dan seterusnya. Jadi kalau suwun barokahnya hormat sama orang alim kados Kiai Akil, Kiai Siraj dan tenaga keluarga mriki. Orang menghidupkan logika ilmu lagi. Jadi kalau seneng lah nak dalam Gus Mus ahli ilmu, boten krono niat fakir, boten. Biar sampean ngerti lah kalau ngadepi ahlul ilmi pun boten level. Ahlul ilmi itu kalau punya logika itu tidak bisa dibantah. Saya beri contoh, sekian contoh yang nyata yang diajarkan Rasulullah SAW. Nabi itu pernah mau dipermalukan orang karena Nabi ngendikan la adwa wala tiyarata, tidak ada penyakit menular. Terus ada orang iseng, kok onta yang kena kudisen itu dijejerkan yang waras ikut kena kudisen. Terus orang ini tanya, "Ya Rasulullah, ini tadi sehat, tapi kena onta yang kudisen ikut kudisen." Nabi tanya lagi, faman a'dal awal, yang kudisen pertama ketularan siapa? Wah, itu dari Allah ya, maksud saya seperti itu. Jadi ada terus orang-orang kafir itu cara berpikir aja'alal alihata ilaha wahida inna hadza lasyai'un ujab. Muhammad, ya tentu mereka masih jangkar. Muhammad, problem kita ini banyak. Kalau Tuhannya satu tidak cukup. Ada problem kredit macet, ada problem macam-macam kan, utang piutang macam-macam. Kalau Tuhannya satu tidak cukup. Kita butuh Tuhan banyak karena problem kita banyak. Lalu Nabi mengajarkan mereka apa? Logika yang dibangun. Kalau kamu jadi buruh, kemudian majikan kamu banyak, semuanya merintahkan kamu, kamu bingung nggak? Ya bingung. Tuhan kamu itu majikan kamu, kalau banyak-banyak perintah semua, kamu yang bingung. Ya sudah mat, Tuhannya satu saja. Itu disebut wa apa daraba rasulan daraba matsalan rajulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rajulan salamal lirrajul. Nah, sekarang itu kita-kita ini mulai kehilangan fatonahnya Rasulullah SAW. Nabi dulu itu kalau nerangkan ilmu, itu logikanya gampang sekali. Logika yang dibangun tuh gampang sekali. Ada orang cerita, "Ya Rasulullah, saya ini ada sekian anak saya, yang paling saya cintai satu. Apa saya boleh melebihkan yang paling saya sayangi dalam pemberian?" Nabi jawabannya itu tidak langsung jangan, enggak. "Apakah kamu berharap bahwa mereka semuanya baik ke kamu?" "Iya, semuanya saya ingin baik ke saya." "Ya kalau gitu jangan ya." Kan tidak fair kita mengunggulkan yang satu, melebihkan yang satu, sementara kita berharap semuanya baik. Itu tidak fair, kata Nabi. Jadi dulu Nabi itu terus ini yang cerita fikih. Dulu Ahlul Madinah itu mangga itu masih pentil sudah dijual. Pentil dijual harganya 2 juta. Masa iya pentil harganya 2 juta? Karena dengan asumsi sudah jadi mangga. Tapi ketika Nabi datang di Medina dan penduduk Medina itu abkhasun nasi kailan, orang paling buruk dalam pertimbangan dalam jual beli. Nabi cara ngendikannya itu unik. Aro'aitum lau annallaha yamna'us samra fabima yastahillu ahadukum mala akhi. Kalau pentil ini ternyata kena angin, terus kemudian tidak jadi buah, lalu kamu nerima uang 2 juta itu atas nama apa? Atas nama beli pelem, nyatanya belum jadi mangga. Mosok kalau pentil seharga 2 juta. Semenjak itu terus Ahlul Madinah sadar kalau jual buah itu nunggu ba'da buduwi sholahiyah, setelah samroh ini berbentuk. Tapi Nabi tetap ngendikannya pakai logika. Nah, sekarang banyak kiai yang sithik-sithik neraka neraka. Sebenarnya Nabi itu ngajari logika. Ada pemuda, dia itu hiperseks, mau masuk Islam tapi tetap boleh bebas. Saya ini ingin Islam, tapi jangan larang seks bebas. Wah, itu sahabat semuanya melarang ketemu Nabi karena ini ngawur betul, masa pamit Islam kok. Tapi setelah gaduh, Nabi tanya, "Kenapa gaduh?" Ada pemuda mau masuk Islam tapi yasta'zinu fi zina, dia minta izin supaya tetap boleh zina. Kata Nabi, "Suruh ke saya ke sini." Setelah datang di depan Rasulullah, logika yang dibangun Nabi itu luar biasa. Atuhibbuhu li bintik? Kamu suka punya anak putri kemudian jadi demenannya orang laki-laki hidung belang? Ya ndak, saya bunuh orang itu. Andaikan itu ke ibu kamu, saya bunuh orang itu. Atuhibbuhu li bintik, atuhibbuhu li ummik, atuhibbuhu li ukhtik, atuhibbuhu li kholatik? Kamu suka punya anak putri yang jadi demenannya orang? Ya tidak suka, ya Rasulullah. Kamu suka kalau punya ibu didemeni orang banyak? Ya tidak suka, Nabi. Sampai otaknya itu yastakbihu zina, sehingga otaknya itu, wah, zina itu buruk betul. Akhirnya, "Ya Rasulullah, sudah, saya mau masuk Islam tanpa zina-zina." Karena logika yang dibangun Nabi itu luar biasa. Nabi pertama mengingatkan, atuhibbuhu li bintik, atuhibbuhu li ummik, atuhibbuhu li ukhtik, atuhibbuhu li kholatik? Sampai dia ini nggak bisa apa-apa. Sudah, Nabi, sudah. Jadi logika ini yang harus kita waris. Lagi-lagi kembali, yang bisa waris itu ahlul ilm. Sama itu kan kayak diskusinya Nabi Yahya dan Nabi Isa. Nabi Yahya itu suka berkawan orang-orang soleh. Setiap berkunjung di mana itu nyari yang orang-orang soleh. Ditanya, "Kenapa kamu berkawan orang soleh?" Ya berkawan orang soleh itu asik. Tapi kalau Nabi Isa enggak. Kalau ada desa-desa yang masih hitam, masih merah itu dikunjungi, kemudian dibina. Ditanya sama Nabi Yahya, limadza tanzilu ala syirorin nas? Kok kamu kumpul orang-orang yang kayak gitu? Jawabnya beliau, innama ana tobibun udawil mardho. Di mana-mana Nabi itu ya dokter, di mana-mana dokter menyembuhkan yang sakit. Jadi dulu logika kebalikan itu dibangun sehingga dulu ulama khilaf itu ikhtilaful a'immah apa? Rahmah. Masyhur itu. Saya sering cerita dan itu ada di kitab Hilyatul Auliya. Nabi Yahya itu lebih ceria. Nabi Isa itu agak sering cemberut atau kebalikannya. Pokoknya yang satu tuh mali aroka abisan ka'annaka taqnatu mir rahmatillah, kamu kok sering cemberut seakan-akan rahmat Allah itu terbatas, wong kok ora iso syukur. Yang satu gojlok, mali aroka dhohikan ka'annaka ta'manu mim makrillah, kowe kok guya-guyu kok wis bebas kon neraka wae gitu. Nah, sehingga ya itu tadi sudut pandang. Makanya saya sering cerita dulu kalau Said Abdul Al Haddad itu tanya, "Cung, kowe ngaji sopo?" "Ngaji si A." "Kiaimu tau nangis?" "Ndak." "Ojo ngaji, kiaimu ati atos, kiai kok ora iso nangis." Tapi kalau Abul Hasan Asy-Syadzili kebalikan, "Cung, kowe ngaji sopo?" "Ngaji si A." "Kiaimu tau guyu nak ngaji?" "Mboten nate." "Ora usah ngaji wong, wong ora iso syukur." Jadi nah itu yang akhirnya menjadi keseimbangan khaufau wa toma. Ada khauf, ada apa? Roja. Sehingga karena sudut pandang itu nggak bisa dihilangkan, saya ulangi, nggak bisa dihilangkan. Ini yang sering diceritakan kisah itu kakaknya ini. Dulu Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, Imam Syafi'i itu lama sekali beliau jadi ulama top yang suka fakir, dianggap fakir itu aman, meringankan hisab. Nggak jenengan fakir yang dihisab malaikat apanya kan? Kan nggak bisa ngisab jenengan, apa saja tidak punya. Punyanya problem. Nah, setelah ngaji sama Imam Malik, Imam Syafi'i tanya, "Yang ilmunya setingkat jenengan siapa?" Kata Imam Malik, "Sebetulnya Abu Hanifah, tapi orangnya sudah meninggal. Tapi ada muridnya, namanya Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Kamu ke sana." Dari Madinah ke Irak, dulu tempatnya di Baghdad. Setelah di Irak, Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani itu kalau ngitung uang tuh di meja. Emasnya tuh banyak. Uangnya banyak, dihitung di meja. Malah kaget. Saya ini gedeng kiai kedunyan, ini ketemu kiai kedunyan. Ya karena Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani itu wali, kamu tanya. Kamu heran ya ada kiai kaya? Iya. Ya sudah, kekayaan ini kasihkan orang fasik biar dipakai demenan, dipakai mabuk, dipakai ini. Terus, ya jangan, kalau kena orang fasik bahaya, jenengan saja. Semenjak itu Imam Syafi'i mulai rodok seneng duit. Jadi ada ceritanya soalnya kok diangen-angen, nah, terus keterusan umatnya kayak gini-gini itu. Jadi ini cerita-cerita nopo ijtihad apa cerita nopo ijtihad. Sama pangkat juga sama. Gue seneng nak wong soleh-soleh tidak ikut ngurus negara ini. Mau dikemanakan negara ini? Tapi ada yang berpikir, gue seneng nak wong soleh terkontaminasi. Ya sudah, monggo. Sing ra payu jabat, nggih berpikir zuhud. Sing payu yo berpikir politik. Yang penting semuanya itu berdasar ilmu. Yang penting itu semuanya berdasar apa? Ilmu. Karena ilmu ini basis yang paling diridani Allah Subhanahu wa taala. Masyhur itu di Ihya sering diceritakan Imam Ghazali, "أنا عالم أحب كل عالم." Kata Allah, saya ini alim dan sangat mencintai orang alim. Karena orang alim ini yang tahu perspektif. Orang yang enggak, yang ngiranya, saya ulang lagi, yang ngiranya itu enggak ilmiah. Di depan orang alim itu sangat-sangat apa? Ilmiah. Yaitu tadi misalnya ada ayat ومن آياته منامكم بالليل والنهار. Masa iya tidur yang ngorok semua turunnya secara jelas kok jadi ومن آياته? Tanyakan ahli medis, sistem tubuh kita kalau nggak tidur tuh kayak apa rusaknya. Dan toat pas-pasan ini satu-satunya solusi yo turu bengi, ngempet kepengen delok dangdut, delok dugem, bareng turu jebule esuk wis bar, alhamdulillah. Cara melek iman kamu seberapa, tarikan-tarikan maksiat, posisi kamu terjaga, bisa kalah kan? Tapi kalau tidur sukses kan ترك المعاصي nya? Nah, karena tidur itu sukses menghilangkan maksiat, disebut ومن آياته منامكم بالليل والنهار. Sampai Imam Ghazali ngendikan di makalah itu, sehingga nanti ibadahnya umat ini di akhir zaman النوم, ibadah terbaiknya itu tidur. Jadi mulai maksud kula ngeten lho. Sampai nanut jalur wong alim, dia turu ya ibadah, thenguk-thenguk ya ibadah, jagongan nggih ibadah, gojol-gojolkan ambek kanca nggih napa? Ibadah. Karena ini semuanya قل بفضل الله برحمته فبذلك napa? فليفرحوا. Tapi kalau kamu tidak punya basis ilmu, adanya suudzon. Kiai kok jagongan guyon sewengi, kiai opo? Kiai kok turu sewengi ku kiai? Karena basisnya ada ilmu. Padahal jelas ketika Rasulullah bikin urutan kebaikan, pertama Nabi ngendikan kamu menolong orang. Jika tidak bisa, terakhir Nabi ngendikan تكف شرك عن الناس فإنها صدقة منك على نفسك. Tadi beliau juga cerita di nasihat Mbah Mun, إذا لم تحسن فلا تسئ. Kalau tidak bisa berbuat baik, setidaknya kamu tidak berbuat jelek sama orang lain. Dan potongan ini paling gampang apa? Tidur kan? Wis sampean nak turu wis ra zina, ra maling, ra ngrasani wong, wis ora تسئ. Nah, dengan konstruksi usul fikih seperti itu kamu tahu kualitas ayat ومن آياته منامكم بالليل والنهار. Ya sama, ternyata makan itu yang menjaga nyawa. Ternyata makan itu yang menjadikan syukur. Kalau kamu nggak percaya, puasa. Sama nak poso gedang goreng mewah. Gedang goreng mewah. Air satu teguk itu mewah. Makanya kalau lama dulu ada santri kepengen mangan enak. Ya, saya ingin mangan enak gini-gini, caranya gimana? Itu rumusnya ada sate, ada mie ayam. إدامه الجوع. Kalau kamu ingin enak, lauknya itu lapar. Ya kalau kita kalau puasa itu semuanya kan enak. Nah, itu lagi-lagi basisnya itu ilmu. Nah, sekarang banyak orang yang sudah tidak peduli dengan ilmu. Kayak ijazah dilakoni kan. Jadi kayak wiridan لا إله إلا الله itu sebetulnya harus dibarengi dengan ilmu. Ini yang terakhir supaya nggak lama-lama. لا إله إلا الله itu basisnya ilmu. Surga yang begitu mewah itu dibikin juga bagi yang melafatkan لا إله إلا الله. Neraka yang begitu ekstrim sampai kalau benda dijatuhkan dari atas ke neraka itu sampai bawah nunggu 70 tahun. Bisa kamu bayangkan kalau kamu di dalam naiknya susah itu. Ini dijatuhkan ke neraka itu sampai bawah nunggu berapa? 70 tahun. Loh, neraka sebegitu ekstrim itu dibikin untuk yang menolak لا إله. Berarti kalimat ini kalimat spesial. Kalimat yang neraka dibikin ya atas nama itu yang menolak, surga dibikin juga atas nama itu yang menerima. Itu satu, saktinya la ilaha illallah. Sakti kedua, orang kafir 70 tahun ngelafatkan la ilaha sekali langsung dihukumi mukmin. Yughfar lahum ma qad salaf. Qul lilladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Orang yang melafatkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah itu dosa 70 tahun kafir itu hilang semua. Tapi gara-gara ada ilmu terus diumumkan tahlil dening Kiai Haji Niam, mesti sing guri, wah, suwi iku mesti. Padahal kalau kamu tahu ilmunya tadi, ini kalimat yang luar biasa. Kalimat yang bisa melebur dosa. Bahkan dalam madzhab Syadziliyah itu unik. Kalau kamu wiridan la ilaha illallah itu jangan istighfar dulu, istighfarnya belakangan. Alasannya Abul Hasan Asy-Syadzili itu fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik li hadzihil kalimah. Orang kafir 70 tahun, dia istighfar 100 kali nggak akan dimaafkan Allah. Tapi ngelafatkan la ilaha illallah langsung dimaafkan. Jadi orang bisa dimaafkan tuh barokahnya la ilaha illallah. Jadi, ya kan? Jadi orang kafir 70 tahun, wirid istighfar 100 kali atau 1000 kali, dimaafkan enggak? Enggak kan? Tapi kalau membaca la ilaha illallah dimaafkan. Jadi istighfar tuh ngefek positif itu kalau dibarengi la ilaha illallah. Makanya wastaghfir li dzambika ay bihadzihil kalimah, cara Abu Hasan. Kamu boleh istighfar berdasar hadhil kalimah, berdasar la ilaha illallah. Tapi terus kemudian ya thoriqoh itu banyak, itu urusan rasa. Justru karena la ilaha illallah kalimat thayyibah harus disucikan dulu. Caranya istighfar dulu. Lah itu ya itu urusan monggo lah. Tapi apapun itu basisnya harus napa? Ilmu. Basisnya harus ilmu. Jangan malah sentimen. Wong di kuburan wiridan la ilaha dihukumi kafir. Nah, itu kan aneh. Wong kalimat ini yang kafir saja menjadi muslim, sekarang yang muslim menjadi kafir. Tuh faham kok seaneh itu kan. Ya karena basisnya ada ilmu tadi. Coba kalau basisnya ilmu. Itu kan aneh betul. Hadzihil kalimah kalimatun shara bihal kafiru musliman. Fakaifa sharal muslimu bidzalika kafiron. Ini kalimat yang kafir saja menjadi muslim. Masa dengan kalimat yang sama yang muslim menjadi aneh enggak? Aneh. Jadi kalau suwon pokoknya basis ilmu harus sekuat-kuat. Ya caranya gini, nagih kiai kon sregep mulang, aja politik terus ngoten. Tapi politik ya bagian dari ilmu, wis ra iso diterangno. Ya ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuma mereka yang tanya itu biyen belajar piye kok iso alim kaya ngono, ya kan? Nah, terangkan Gus, terangkan. Mati, mati. Ayo, Bang. Setuju kan, setuju? Sila, sila. Asyir daqaiq, asyir daqaiq. Andaikan pertanyaan itu ke Mbah Mun, mungkin jawabnya gurune sopo. Tapi mungkin kalau ke mbah-mbah saya ya juga bapaknya Nibiha juga Mbah Abdul Aziz, mungkin putuku. Tapi kalau saya ingin cerita tentang saya paling ya, oh aku sregep. Yang jelas tuh dzalika fadlu wa yu'tihi apa? Mayas. Tapi gini, kalau ini menghormati bahasa saya ini, kalau ijazah begini, dulu Mbah Mun tuh sering cerita juga bahasa hal. Kowe nak kepengen ngalim ku sinau sik sedurunge ngaji. Ya. Misalnya kamu ngaji Takrib atau ngaji Wahab sama Mbah Mun, kamu baca dulu sebelum ngaji. Sebelum ngaji. Nah, setelah dibaca, misalnya kamu baca rofa, kok Mbah Mun baca jer, kamu baca jer, Mbah Mun baca rofa, berarti goblok tulen. Karena semua teori Anda kok salah. Ya misalnya Mbah Mun baca wadakaro sopa al-musannifu, kamu baca wadakaro musannif. Berarti kan goblok banget itu. Ya kan ada cerita gitu, ada orang tuh nggak tahu betul. Gus, maknanya lam tardiman itu apa? Lam tardiman. Dicari di kamus tuh udah ada. Ternyata itu di khat lam tarodaman. Dia baca satu lam tardiman, dicari di kamus sampai hidup mati lagi ya nggak ada. Nah, jadi kamu baca dulu, misalnya di bab haid, لم تر ora ningali sapa mar'ah دما ing getih. Ternyata ngaji Mbah Mun paginya jadi baca لم تر دما. Jadi kalau kamu malamnya baca لم تردما loh kok. Jadi itu kata dhawuhe Mbah Mun, mergo sorokan kabeh santriku ora mungkin. Carane ngecek kebenaran Anda itu kayak maca sik. Nanti kalau kemiripannya 50% ya separuh alim. Kalau 70% ya serontok alim. Tapi nanti kalau kemiripannya sampai 100% Nggak mungkin. Dan berkali-kali, ya berarti kan sudah luar luar biasa. Jadi yang ngaji sama Ki Mustafa, Ki Niam, saya mohon santri-santri itu belajar dulu. Biar bisa ngecek nanti guru saya baca kayak apa. Padha salah ya, Gus. Kenapa tak? Udah salah. Kata kiai itu kalau salah ya mau ngalah. Ini ceritanya Mbah Mun betul. Ada kiai menawa nggak tahu apa kakean mergawe, kakean politik nggak tahu. والباب lan walang. Terus ada santri i, kulo gak ada makna kok walang, lawang. Ya walang sing ning lawang cung. Mau ngalah. Terus والتين lan wit alu. Gurune maca alu. Iya, kula gadah makna kok elo. Lah ya wit telu kena nggo alu. Cung. Tapi saya menangi kiai itu kalah sama santri itu. سرق nyolong sapa wong البيضة ing anduk. Terus gurunya kaget. Cung, kok anduk, cung? Bareng didelok endok. Karena kalau pegon kan anduk sama endok itu podo ae. Ini ada podo. Tapi kiainya akhirnya kalah. Memangnya nyolong anduk boleh? Yo ora, Cung, yo haram, yo podo ae kalau gitu nyolong. Nyolong endok ya haram, nyolong anduk haram. Misalnya ke sholat ngerasa, ya Allah, kula pun sholat jenengan tampi, kula pun zakat jenengan tampi. Sing mari muni kula kula, sing mari rawan kira ikhlas. Mbok sekali-kali mulane jari Hikam, masalah utamanya kita ora eling Pangeran, eling حظ النفس. Jajal elingem dimulai ke Pangeran, terus apa ra ikhlas wae. Ya Allah, jenengan nekdir kula saged sholat. Jenengan nekdir kula purun zakat. Muni alhamdulillah, tok, alhamdulillah Gusti kok saged zakat. Terus gak kepikiran kepengin dimatur nuwuni, kepengin entuk swarga. Tapi nak salam ngomong muni kula. Wis tak kei zakat jam mlete aku. Aku sholat bolak-balik rezeki tetep seret. Wah, kula kula iku rawan kakean nuntut. Nggih mboten? Aku wis ndonga-ndonga oleh Gus, tetep ae tokoku bangkrut. Muni kula kula iku marai masalah. Mergo marai roh حظ النفس. Cara bahasa sing rohi sampean marai ujub, muni kula kula marai napa? Jajal sampean pertama nyebut kok kata Allah. Alhamdulillah Gus, kula diparingi Allah utawa Allah maringi kula ngeten. Maringi arto kula kathah. Ya Allah nyukani kula taufik purun zakat. Wis ora kepikiran apa udah tapi. Gimana? Mergo kebesaran Allah ini akan melumat ujube sampeyan. Jadi Allah ngendikan مرج البحرين napa يلتقيان. Dua mata air itu dipertemukan. Itu banyak muara sungai, sungai-sungai itu bermuara teng napa? Laut. Kados kali Kapuas, kali pundi-pundi ini sawangane bermuara teng laut. يلتقيان di sawangane ketemu. Tapi itu semua hanya في رأي apa? Ini dalam pandangan mata. Kulo nate banyak ngaji tenggene kitab-kitab karangan Imam Razi. Imam Razi itu ulama tafsir besar ingkang menjelaskan posisi Quran sebagai wahyu yang berkarakter bahasa. Nggih. Jadi Quran ini wahyu, dia mesti bener. Tapi piye wae Quran itu bahasa. Ini rungokaken ya. Jadi Quran piye wae napa? Bahasa. Jadi mungkin sampean ben gak kaget. Mungkin sampean gak kaget wong imane sampean ikan mokong, ora pati paham lah iman apa? Mokong. Tapi kok anak putune sampean kok iso janggal mbek Quran. Nak generasine kula jenengan ra iso jawab, ku anak putune jenengan wis ra iman mbek Quran. Iman raturan, jadi gak diilmiah. Contohnya ngeten nggih. Ketika banyak ilmuwan, ilmuwan itu bisa dari orang Islam piyambak, dari orang Barat, baik itu sekuler, orientalis, Kristen, Katolik, macam-macam. Ketika banyak ilmuwan itu penemuannya lebih diakui secara ilmiah ketimbang tulisan-tulisan agama, itu kan menimbulkan keguncangan. Keguncangan. Ndadekno iman niku oleng. Misalnya ngeten sing terkenal. Mungkin jenengan sering pireng. Nabi nate dawuh bulan itu ning langit ketiga. Nah, srengenge ning langit keberapa? Enggak, terus terakhir langit terakhir itu sing dinggoni Jibril. Oke. Terus ketika wonten berita bahwa para NASA Amerika itu bisa naik bulan. Rata-rata kiai desa dulu gak percaya. Nabi Muhammad sing nabi nak munggah ning gone bulan tak tok pamit mbek Jibril ngono wae ora mesti dibukakno. Dibukakno ngenteni diintegrasi. Saiki sapa Muhammad? Muhammad wis sapa Jibril dibukakno. Itu satu contoh. Kula dek dalu ngaji kalian santri-santri, kula terangaken. Jadi masalah utama umat Islam itu antara lafat ngene luhut iku terus diimani nganggo karpe dhewe. Lha iku sing dadi masalah utama. Luhut ya bahasa iku diimani menurut karpe dhewe. Ora menurut karpe ilmiah. Contohnya gampang kan. Sampean bayangno langit itu apa? Langit itu tuh satu wilayah, ya, satu area sing dinggoni malaikat, satu area yang tidak tersentuh. Kamane bayangno langit itu satu area yang tidak tersentuh. Sehingga ono kabar nak bulan ning langit ketiga kok terima menuso tok bulan, terus sampean ora percaya. Gue dianggap masuk wilayah sing wis wilayah Jibril. Padahal tidak begitu. Masalah istilah sama itu istilah luhut. Terus Imam Razi menjawab, sama itu istilah luhut. Jadi sesuatu yang tidak bumi ini itu namanya sama. Sesuatu yang tidak bumi ini namanya sama. Sampean sing nate kaji, sing numpak-numpak pesawat. Kulo nggih nate numpak pesawat sing jarak-jarak jauh. Sampean ndelok dhuwur nggih langit, ngisor nggih napa? Langit. Sampean nak buka teng pesawat teng jendela. Delok ngisor ngeten nggih langit, delok dhuwur nggih napa? Langit. Sebab itu istilah langit itu hanya untuk menunjuk, istilah sama itu hanya menunjuk sesuatu yang tidak bumi. Terus Imam Razi mencontohkan Allah dawuh ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة كشجرة napa طيبة أصلها ثابت في الأرض وفرعها napa في السماء nggih. أصلها ثابت napa في الأرض وفرعها napa في السماء. Kalimat thayyibah iku kaya wit sing thayyibah. Ini ku wit kurma. أصلها ثابت في الأرض. Akare wit kurma menghunjam ning bumi وفرعها في السماء. Cabang-cabangnya utawa dahane في السماء. Ya, artinya kan sederhana loh nggih. Wit kurma ku dahane في السماء. Sama artinya mosok koyok bayangane sampean sesuatu yang bener-bener gak tersentuh. Wong dahane wit kurma في السماء. Jadi كشجرة apa? طيبة أصلها ثابت في الأرض وفرعها apa? في السماء. Sama teng mriku mosok artine langit sing enggak terjangkau. Wong artine koyok wit kurma sing akare menghujam ning bumi وفرعها napa? في السماء. Dahan-dahan utawa cabange في السماء. Sebab itu istilah sama tenggene Quran itu menunjuk satu arti yang tidak bumi. Nah, sama delok teng Munjid, teng kamus-kamus مطلق العلو, sesuatu yang atas itu sama. Paham gitu? Sebab itu ketika ditemukan, nah ini kalau cerita astronomi, ini iman itu dibarengi mbek ilmu. Nak cara ilmu falak, cara ilmu astronomi, bumi itu kan berputar. Ketika kita di atas, kita ngalami siang. Ketika kita di bawah, kita ngalami malam. Ora kok srengenge ambles ning bumi ini mboten. Lah nek srengenge ambles ning bumi logikane kan mboten masuk akal. Mergo srengenge luwih gede, mosok iso ketelan barang sing luwih cilik. Nah, tapi kenapa istilah-istilahnya kok حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة. Nak wis wayahe sore, kowe ndelok srengenge sawangane ya surup ning mata air. Ku angger sore sampean ndelok nang gunung, nggih. Nak sore sampean teng gunung, sampean ndelok srengenge ya sawangane ambles teng laut. وجدها تغرب في عين حمئة. Lah itu jalan keluarnya apa ya? Kayak Imam Suyuti ini في رأي العين sawangane. Oh, jadi piye wae Quran itu pakai lugat. Jadi balik ning istilah sawangane. Jadi Quran itu tidak mesti memutuskan sesuatu itu sak mestine. Sawangane في رأي العين. Ya podo. Kaya air tawar ambek air asin. Sawangane ketemu, nyatane keudek-udek. Wong songko sungai mengalir ke laut. Tapi sawangane Allah tetap bikin karakter masing-masing. Dan keduanya tetap sesuai dengan karakter masing-masing. Jadi ahli fisika nu paham betul. Benda mbok adu kaya apa tetap mereka bawa ciri masing-masing. Kok kabeh nggawa gene masing-masing. Berarti ketemu sawangane tok, hakikate ndak pernah mau napa? Ketemu. Ini jenenge في رأي. Sebab itu banyak ayat-ayat yang terjawab oleh teori في رأي العين. Gini ku sawangan. Jadi niku masalah-masalah ilmiah yang bisa menjawab beberapa kejanggalan nggih. Nggih, beberapa kejanggalan dohire nas agama. Sampean kudu paham ngono. Mergi banyak sekarang misalnya kayak menuso itu ketika bisa deteksi janin. Ahli dokter kandungan lewat macam-macam peralatan itu nggih. USG macam-macam mak saged ngerti janin itu lanang atau wedok. Nah, dhisik kiai kuno ada lima perkara sing roh apa tok, kapan udan, kapan wong mati. Terus sing ning jero kandungane wong wedok iku lanang apa wedok sing roh Allah tok. Kiai-kiai kuno ngoten. Tapi saat ini wong paling percaya urusan mati tok. Urusan udan secara falak, secara astronomi saged dideteksi to. Wong falak iku iso ngerti iki musim rendeng, musim ketiga. Pergerakan angin sampai ndelok perkiraan cuaca kira rata-rata bener. Nggih betul. Musim angin, musim hujan, musim kering. Secara ilmiah gini ku wau, wong gini ku wau. Setelah kita nentukan ora ana lanang wedok ning gone kandungan wedok manusa roh sing roh apa tok. Sing mari keliru sampean nentokno lanang wedok. Wong apa mau dawuh ويعلم ما في الأرحام. Hanya Allah yang tahu apa yang di rahim. ما itu cara nahu itu mubham. ما itu tidak harus menunjuk laki atau perempuannya. ما itu lafaz sing mubham. Apa saja, ya kan bisa terkait nasib, ya. Bisa terkait kesehatan, bisa terkait gennya normal ndak. Tapi tahu-tahu kita lewat perasaan kita piyambak nentokno ويعلم في الأرحام lanang wedok. Itu ini bolak-balik nah, mulai mulai agama rusak itu tadi. Sesuatu buat makna ini menurut karepem dewe. Iwak tunggale Allah dawuh وما من دابة في الأرض إلا على الله napa رزقها, kabeh sing gremet ing bumi Allah nanggung rezeki ini. Cara Allah mulai ambekan ya rezeki, sampean ngirup oksigen ya iwak akal-akalane sampean bang rezeki dhuwit. Sehingga ketika kira di duit terus janggal, jare وما من دابة في الأرض إلا على رزقها, apa aku ra duit ra beras. Nah, itu jenenge maknani Quran menurut karpe dewe. Nah, semaring rusak tatanan bolak-balik terus nuruti karpe dewe. Niki jurungaken sangat nggih. Jadi ada masalah-masalah agama sing tahu-tahu kita punya pengertian menurut karpe dewe. Ngene ku wau, misale wonten dawuh وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها, asal jenenge dabah. Pokoke makhluk urip mesti dijatah rezeki masing-masing. Rezeki ku cara Allah nggih mulai ambekan, udara, kesehatan, sampean gak diantem tsunami, gak diantem gempa niku rezeki. Tapi menuso di bayangan dhewe rezeki ya duwe. Duwe beras kathah. Nak panen kah? Kathah. Tapi menuso itu pengetahuan menuso mulane jare Pangeran وكان الإنسان ظلوما جهولا. Menuso ujung-ujungnya iku ya zalim ya bento. Jadi جهولا itu jahil itu maknane bento. Nak جهولا banget bento bentone. Lah kok mboten bento sepundi? Ketika sampean nganggep rizki ku artine duwe akeh. Pangeran ngelingno, duwe akeh kowe setruk yo ora iso nikmati. Ya sumpah. Nggih mboten? Ketika kowe bayangno rezeki iku beras akeh apa-apa akeh. Terus kowe kecelakaan utawa duwe penyakit-penyakit apa ya sumpah. Sebab itu Allah ngendikan masalah rezeki itu masalah potensi, potensi kecelakaan. Makanya Allah ngendikan tentang surat Isra itu menuso oleh ngelingno nganggo teori teori potensi. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر, Allah ngelingno kowe kok ning bumi ngerasa aman, iso wae ujug-ujug ana tsunami. Iso wae ujug-ujug ana gempa. Misalnya kayak saiki selamat, iso wae kapan-kapan ra selamat. Sampai tenggene surat Isra itu diulang-ulang. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم قاصفا من حاصبا di bulan bal ini. Kowe kok ngerasa aman ning bumi, iso wae setiap saat kowe kena angin liung, kayak angin beliung. Kowe ujug-ujug kena macam-macam, kena tsunami, kena gempa. Lah teori ini yang sing dadekno manusa iku syukur. Sakjane kita umpama anut Quran iku urip ku yo gampang syukur tapi yo ora gampang kebablas. Manusa ora ngoten to nggih, numpak pesawat sawangane rawan kecelakaan. Nak thenguk-thenguk ning omah sawangane akeh selamat. Lah, wong Aceh pas ning omah kabeh kena tsunami sedina 100.000 ludes. Nggih mboten? Tapi manusa kedikte jahule bentone wow. Sawangane kecelakaan anu Pak pesawat. Anu Pak Adam Air sawangane kecelakaan. Nak ora sawangane selamat. Lah, wong Aceh ning omah kabeh kena tsunami entek. Tiang Jogja ning omah kabeh kena gempa 5000 bab 12. Itu jenis jahula. Menurut saya akeh bentone. Begitu juga menyangkut hal-hal yang lain. Mulai Allah ngelingno. Ya tuh galerian sederenge era tsunami Aceh, sampean bayangno wong kerem ning laut, nggih mboten? Saiki entek teori kerem ning laut. Lah, wong Aceh ning darat kabeh. Mati nek kerem manusa bento. Yang saking bentone nyongkone jenenge kerem ngenteni ning laut. Pangeran ngelingno, jare sapa? Tsunami ya kerem tapi ning darat, nggih mboten? Jadi Pangeran ngelingno bolak-balik. Kalau nate ngaji teng Jogja ngoten. Manusa bento, saking bentone iku nak ngomong ya karepe dhewe. Mulane ketika Allah nurono innallaha la yastahyi ayyadriba matsalan ma ba'udatan. Allah itu gak isin nak sekedar nyontokno barang-barang cilik kaya nyamuk. Tapi manusa saking bentone ngoten, ambek macan wedi. Kesane diterkam macan mesti mati nih. Ambek badak wedi. Kesane diterkam badak wah akeh mati. Padahal setikan rata-rata wong mati mbek kuman, barang sing cilik. Nggih mboten? Kabeh ahli medis, ahli ngerti nek wong jarang. Wong sing mati diterkam macan menawa mulai Nabi Adam sampai kiamat kena dihitung, nggih mboten? Tapi nak mati mbek kuman. Rak barang cilik. Nggih mboten? Tapi manusa wedine rak mbek barang-barang gede. Ana macan do mlayu. Jare sapa saiki wong mati kok pitik, flu burung ngono. Lha, iku betapa bodhone manusa, gara-gara macan gedhe iso nyakar kowe wedi. Tapi nyatane macan mboten mateni. Sing mateni malah penyakit sangka pitik terima flu burung. Lha, iku betapa zaluman jahula. Jadi manusa iku ngomong-ngomong klira-kliru. Mau sawangane tok. Blundar-blunder. Mulane Pangeran nak nyipati manusa wis dolim bento. Wa kanal insanu zaluman apa? Jahula, wis dolim napa? Bento. Oh, menjen dituruti ngoten klira-kliru. Jadi ngomong-ngomong jebule klira-kliru. Paham ya?